Injil Matius bab 22. Yesus tumuli medhar pangandika maneh marang wong-wong mau nganggo pasemon. Pangandikane, kratoning swarga upamane kaya ratu kang nganakake pahargyan nikah kanggo putrane. Banjur utusan abdi-abdine nimbali para kang kauleman ana ing pahargyan iku. Nanging padha ora gelem nekani. Nuli utusan maneh abdi-abdi liyane dawuhe sing padha diulemi kandhanana mangkene. Lah ingsun wis nyawisake bujanan ingsun, sapine ingsun lan kewan ingsun lemon wis padha kasembelih. Sarta samubarang wis cemepak. Padha teka ing pahargyan. Ewadene iku padha ora maelu lan lunga sumingkir. Saweneh menyang pategalane, saweneh ngurusi dagangane. Dene liyane padha nyekel, nganiaya lan mateni para abdine ratu iku. Mulane ratu iku duka lan banjur utusan wadyabalane kadhawuhan numpes para kang gawe pepati iku lan ngobongi kutane. Sawise iku nuli ngandika marang para abdine, bujana manton wis jumawis. Nanging wong-wong sing diulemi padha ora pantes. Mulane padha menyang simpangan-simpanganing dalan. Lan saben wong kang kok pranguli ing kono padha ulemana menyang pahargyan manton iki. Para abdi tumuli padha metu menyang dalan-dalan. Padha ngumpulake kabeh wong kang dipranguli. Dadi wong ala mangkono uga wong becik. Nganti papan pahargyan manton dikebaki wong kang padha lungguh kembul bujana. Nalika ratu lumebet karso manggi kang padha kembulan. Panjenengane pirsa ing kono wong siji kang ora manganggu sandangan pesta. Panjenengane banjur ngandika marang wong mau, "He kanca, kepriye dene kowe lumebu ing kene ora nganggo sandangan pesta?" Wong mau meneng bae. Raja iku banjur ngandika marang para abdine, "Bandanen tangane lan sikile nuli uncalno menyang panggonan kang peteng dhewe. Ing kono kang bakal ana panangis lan keroting untu. Sebab akeh kang katimbalan, nanging mung satitik kang pinilih." Para Farisi banjur lunga ngrancang kepriye carane njiret panjenengane. Nuli kongkonan murid-murite marek marang panjenengane bebarengan karo wong-wong Herodian. Matur, "Guru, kula sami sumerep bilih panjenengan menika jujur saha mulang bab margining Allah kanthi jujur. Menapa dene panjenengan boten peduli dhateng sinten kemawon amargi panjenengan boten mawang tiyang. Ingkang menika mugi panjenengan ngandika dhateng kula sedaya. Kados pundi panggalih panjenengan menggah mbayar paos dhateng kaisar menika kenging menapa boten?" Nanging Yesus pirsa alaning sedyane wong-wong mau, banjur ngandika, "Ya gene kowe padha nyoba marang aku, he wong-wong lamis, aku tuduh ana dhuwit kang kanggo pajak iku." Wong-wong mau banjur ngaturi panjenengane dhuwit dinar siji. Panjenengane nuli ngandika, "Iki gambare lan tulisane sapa?" Atur wangsulane, "Gambar saha seratanipun kaisar." Panjenengane banjur ngandika, "Mulane sasno marang kaisar apa kang dadi kagungane kaisar, lan marang Allah apa kang dadi kagungane Allah." Bareng wong-wong mau krungu pangandika mangkono iku, padha kairaman, tumuli ninggal panjenengane lan lunga bablas. Ing dina iku ana para saduki kang padha ngarani yen ora ana tangine wong mati. Podo marek ing ngarsane Gusti Yesus lan podo matur pitakon. Tembunge, "Guru, Musa ngandika, menawi wonten tiang pejah boten tilar anak, saderekipun tiang wau mendeta wulan jaripun dados semaipun, supados nyukani turun dateng saderekipun menika. Kalampahan ing satengah kulo sadoyo, wonten saderek jaler pitu. Lan ingkang kapisan, sak sampunipun emah-emah lajeng pejah.
Sarehne mboten nilar anak, dados nilaraken wulanjaripun dateng sadherekipun. Mekaten ugi ingkang kaping kalih saha ingkang kaping tiga, ngantos dumugi ingkang kaping pitu pisan. Wasana sak pengkeripun sedaya menika wau, ingkang estri inggih lajeng pejah. Ingkang menika benjing ing dinten patangen, tiang pitu wau pundi ingkang dados semahipun tiang estri menika? Sedaya rak sampun nate gesang sesarengan kalian piyambakipun. Yesus mangsuli pangandikane marang wong-wong iku. Kowe iku podo kesasar. Jalaran kowe podo ora ngerti bab kitab suci lan bab panguasane Allah. Awit besok ing jaman patangin, ora ana wong kang omah-omah utawa di omah-omahake. Nanging podo kaya malaikat kang ana ing swarga. Apa dene bab tangine wong mati? Apa kowe ora maca apa kang kapangandikake marang kowe dening Allah nalika panjenengane ngandika, ingsun iki alai Abraham, alai Iska, lan alai Yakub. Panjenengane iku dudu alai wong mati, nanging alai wong urip. Wong golongan kang padha ngrungokake padha kairaman ing bab piwulangi. Para Farisi bareng krungu yen Yesus wis mungkem cangkeme para Saduki, banjur padha nglumpuk. Nuli salah siji saka panunggalane wong-wong iku, yaiku ahli Toret, matur pitakon kanggo nyoba marang panjenengani. Guru, angger-angger ing salebeting Toret menika ingkang ageng piyambak ingkang pundi? Panjenengane ngandika marang wong iku. Siro tresno marang Pangeran Allah hiro, kalawan gumolonging ati niro, lan gumolonging nyawa niro, sarto gumolonging budi niro. Yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dewe. Dene angger-angger kang kapindo, kang podo karo iku, yaiku. Siro tresno ing sapepadaniro, dikoyo marang awa iro dewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung ing angger-angger loro mau. Nalika para Farisi lagi padha nglumpuk, Yesus ndangu marang wong-wong mau, pangandikane, "Kepriye panemumu bab Kristus? Iku tedhake sapa?" Wangsulane kang padha kadangu, "Tedhakipun Daud." Panjenengane banjur ngandika marang wong-wong iku, "Yen mangkono, kepriye dene Daud marga saka katuntun dening Roh? Kok nyebut Gustine?" Yaiku nalika ngandika, "Pangeran wis dawuh marang Gustiku, sira linggiya ana ing tengening sun, nganti saking mungsuhira usun papanake ing sangisoring telapak aniro." Dadi yen Daud nyebut panjenengane iku Gusti, kepriye dene panjenengane iku dadi tedhake? Ora ana siji wae kang bisa mangsuli panjenengane. Lan mangkono uga, wiwit ing dina iku ora ana kang wani matur pitakon maneh marang panjenengane.